Minuman ana ABC susu ana. Susu kothake isih ya. Isih ana Indomilk. Apa ya? Sing mini ku mau ora ana ya. Kae isih mizone isih kae bukaane. Apa ya? Nek airku ki duwe ra, Mas? Ning kelas Oh, 15,5. ora EKW sono apa? Floe. Maksudku sing gelasan. Ana ya. Aku iki larang ya saiki. Gelas murah. Hah? Fit gelas. Oh, fit. 20. Ale-ale wae Mas, loro Mas. Ale kali. Heeh. Tambah ale-ale. Fanta, kopi teh lucu, teh mineral, Vio. Sales minuman. Fitri rasa kulaan. Teh pucuke siji meneh apa ya Mas ketoke? Heeh. Warna sepuh. Jetet tet tet tet. Iya. Panas banget. Ben dicukuke masih. Ben didoli. Minuman ki terkadang abot nek nggawa kulaan. Nek diteri ngene iki wis beneran serabot-abot kulaan. Teh pucuk sing banter banget iki, do seneng. Teh pucuk. Teh pucuk. Wis kaya kono wae, Mas. Wis kayane Mas, di total, heeh.